Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, kita berjumpa lagi. Jan, suwe atau ke video wis sesasinan yo. Ngeluh. Alhamdulillah. Saiki wis wiwit ke video meneh. Pripun lur kabarin jenengan? Mugi-mugi sehat, rezeki lancar, dipermudah urusane yo. Jadi ki ngene lur, dadi ki ceritane aku ki lagi dolan ning ngene kakangku. Nah, lagi kakangku ki mau ngabari. Ya ora ngabari sadurunge ngabari lah. Dolan rene, dolan ngalor ning nglipar. Nanase wis do mateng. Nah, iki saiki mumpung nanase wis do mateng to lur. Kayak iki ya aku ki arep edang-edang kahanan lah. Kayak delok-delok patute ya sing wis mateng tenan nek iki arep ngendangi ning gunung lah. Saiki aku lagi wis tekan lokasi. Wis tekan lokasi sing arep tak nggo pek nanas. Cek. Iya lah. Dhuwur men iki munggah iki. Kakangku iki kae. Ya kae lur, kakangku iki. Bateng ndi, Mas? Bateng ndi? Wih. Ya guys, udah mateng jane lur nanase lur. Ning sayang iki wis gedhisikan buron. Buron ki disikan kewan lur. Iya. Dalam mute yo kah banget ki lur. Wih nanase. Nanase. Wih, oleh. Iki lho lur. Nanase iki. Lho, lah siji. Lah iki jenenge wis gedhisikan buron iki. Nanase kok wis do krowak. Aduh. Ya wis ra opo di dhewek-dhewek. Iya lah, terus semut ki. Iya lagi ya. Dalane kebakri. Iya lah. Wih nanase. Woi. Oke oleh meneh jare. Ngerti meneh. Aduh. Iya lah. Cocok-cocok lur. Krowak. Wis gedhisikan buron iki. Galo. Iya lah. Krowak iki diper iki. Ya wis diper apa? Nek krowak iki kok dipilih sing ampe wae. Iya lah. Jane gede-gede tenan iki. Krowak lur. Yo. Wih. Sepangane kewan. Kurang ajar iki. Aduh semute akeh men. Aduh. Iki jenenge akeh banget iki. Wih nanase. Tak endangane. Kae. Lameng yo kae. Ning gedhisikan kewan kok yo ya. Aduh. Sik. Yuh. Lemute yo kae. Aduh liwat ngendi iki. Aduh. Walah, jan. Sip iki. Aduh, iki jenenge nanas apa nek ngono. Iki lur, aduh. Iki. Nanase. Nah iki utuh iki. Ning semute. Semute kah banget. Oleh meneh. Yualah kita tampah-tampah iki ana nasi. Ish. Aduh. Tak kumpuke kene iki lho. Mau sing loro tak dekek kono kae.
Dek kono lagi iki gon-gonane biyo ngalah. Iya. Gue smooth. Udah kayak. Atau enggak kayak? Ya. Wih iki kepiye iki? Iki omeng pangani kewan kok ya cah? Jen, disian. Dek kene wae. Iki aku ngerti. Nih iki mateng urung. Wis ah. Sik. Kita. Ki aku ya ngerti, Mas. Kuning iki. Aduh. Iya. Iki carane lek ngopeki diuntir ngene lho. Ih. Glu lah, glu semute. Semute. Iyalah, sik lur. Ada kayak kan, aduh. Semute. Ih, semute kayak banget iki. Aduh. Aku diundang. Kira neng lorong. Piye iki? Soliwat. Wah. Iki cah bareng dalane kok ngene iki. Asem iki. Sik. Aduh. Iki dalane kok ngene iki. Wah. Ngomong keneng Panjati. Gila. Jangan lur. Nanti. Boleh. Aduh. Ini. Carane. Ora kerak wih. Cantik. Oke, Pak lur jane lur. Kata anak teh. Nah, ya aku dadak milih kayak gur-gurane. Wih. Nah, kawan itu? Yo, kawanan. Udah semut. Udah sanggo gawe iki kamera weh. Aduh. Iyalah. Iki apa iki? Atau apa iki, Mas? Aduh. Lah kae. Pan. Waduh. Ya, terlalu ngeri iki lho. Semare ngenengi godhonge. Neng rine. Kayak semut lur. Ki utuh ya mau. Iki lho. Di. Anase. Ini jati nih. Ulah jebule iki sing pangan kewan lur. Oke. Mulai. Wih. Semut. Sentuh kayak gini. Oh, orang gue plastik ayo. Wih. Wih, iki pangane kok iki. Oke. Cai. Yo, lah. Mau ning dia Mas tunggale Mas. Malah wis rasane. Wis iki sok banget tok. Ayo Bali. Aduh. Lah mau kita kayak ngendi ya? Gua ning isor ya. Agak tipe. Tipe lur kayak tipe keblesan. Malah nanasnya diuntal ke aku. Aduh, nanasnya diuntal ke nang sikilku ki. Akhirnya ngopo ya jebule tipe. Aduh. Aduh, lunyu tenan tuh. Lunyu tenan. Alon. Wes buat juga sih nanasku mau.
Eh, ngendi ya? Ora ketemu. Oh, wis digawa. Kang yo wis apa-apa. Wis oleh oke. Ate Bali lur. Sekarang lagi. Anak-anak kakakku. Wih. Iki adikku nih. Halo. Kak. Halo. Halo. Halo, Pak. Halo. Ih, mainan asyik. Weh, alon-alon. Kepuy. Tipe. Nanti. Loh, kakakku sing tipe. Ih, itu Mas. Ih. Lupa ngedut. Aduh. Nah, gitu bali lur iki arek. Ning omahe. Yo engko. Mencako wae. Engko sareng digawa bali. Wih. Wes jurang-jurang ngono kae. Iki jane yo eneng mau sing ngono kan dorong mateng, kayak sing cilik do cilik-cilik. Nyakit kau ya? Wih. Halo. Wih. Oke lur. Iki aku wis tekan omah to, gandeng wis rampung lah apa kayak aku bali. Bali ning omahe kakangku. Wis tekan omahe. Engko yo anase arek tak bencak. Oke. Yen panjenengan sedaya seneng videone, ampun lali like, share, lan subscribe. Oke. Jumpa lagi besok. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.